Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para rawuh ingkang kinurmatan Bapak, Ibu guru saha kanca-kanca sedaya. Alhamdulillah ing dina menika kita saged nglumpuk kanthi sehat lan rahayu. Ing kesempatan menika kula Faril Firmansyah saking kelas 11 TKP kalih badhe ngaturaken sesorah kanthi irah-irah pentingin jaga kebersihan lingkungan sekolah. Kabeh wong mesti kepengin urip ing lingkungan sing resik lan nyaman. Kebersihan lingkungan sekolah iku penting banget. Amarga saka kono kita bisa sinau kanthi ayem lan sehat. Yen sekolah kita reget, mesti bakal ana penyakit lan swasana sinau dadi ora nyenengake. Jaga kebersihan ora mung tanggung jawab petugas kebersihan, nanging uga tanggung jawab kita kabeh menika siswa. Contohe, ora mbuang sampah sembarangan, resik-resik kelas saben dina lan melu kegiatan Jumat resik. Kanthi cara kuwi, sekolah kita bakal katon endah, nyaman lan dadi contoh kanggo sekolah liya. Mekaten sesorah saking kula, mugi kita kabeh saged luwih eling lan tumindak resik wiwit dina menika. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepating pangandika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.